bar nyiptakne lagu anyar Nduk kan? Oh iya. Nggih. Lagu apa? Bunga, Pak. Bunga. Nggih. Oh. Punya juga itu ada chemistry-nya, Pak. Menceritakan tentang seorang seniman dengan seniman terus melakukan Nduk niken Salindri. Oh iya, Ki janji lah aku metu ngopo? Nduk niken kon nyuwara utawa kon nembang sing klasik. Aja dikira niken Salindri ki isone ngur lagu Lestari, lagu Pujaningsih, lagu Ayang-ayang. Heeh. Ning aku wis methuki dhewe wis cilik bahwasannya iki klasike ya luar biasa. Oh, ngono. Heeh. Kula ditampilke. Oh iya, ditampilke kon nembang klasik sik. Ngono. Karo lenggah sik. Ya, heeh, ya. Nduk kan. Nah. Nah, Wis ngantuk urung, Nduk? dereng. Dereng nggih. Alhamdulillah. Semak mripatmu ya puwadang no. Padahal niki mau kula tas mimi obat watuk loh, Pak. Apa ya? Biasanya kan kalau minum obat batuk itu kan efeknya ngantuk itu kan Berat ya nanti. Nggih. Heeh, ning nyatane mripatmu jek putih. Enek ireng-irenge barang. Dadi ngene, Nduk. Awakmu semangat sebabnya apa bengi iki awakmu semangat banget? sebabnya kondangun boten derek jenengan. Nggih. Kalian menghormati Pak Suhadi minangka Sokibul Hajat gitu. Nggih. Luar biasa. Nanggap jenengane wis nanggap awakmu ki wis dirancang piye carane supaya awakmu iso ngabiyantara sana daleme Pak Suhadi nggih. Nggih. Nyatane alhamdulillah kelakon. Nanggap kowe angel lho kan. Jadwalnya terlalu rapet. Ya, Nggih sampai harus menentukan jadwalku yang longgar, Pak. Betul, iya kok. Iya. Nggih alhamdulillah. Nggih. Nyatane jeng band niku nggih menyesuaikan jadwalmu sing longgar ning Karanganyar tanggal 24 kuwi ya. Nggih. Sak longgarmu kapan nyatane sing nanggap ya gelem tegese awakmu iki diterima karo masyarakat, diterima karo penanggap. Alhamdulillah, nggih, Pak. Nek ora ketrima mesti alah golek sinden liyane mesti ngono Nggih, kuwi. nggih. Dalang ya seperti itu, nek ketrima ya manut karo dalange. Nggih, Pak. Nek ora ketrima ndelalah tanggapan murah dibatalke. Nggih, alhamdulillah. Nek jenenge ketrima ki dalang ora iso golek tanggal liyane ya gelem sing nanggap, gitu. Nggih. Kan nembang apa saiki Cahayu? Monggo niki Jineman sik ngono ta? Nah, mat. Para pinisepuh tasik pareng lenggah ke lho, bapak-bapak. Sik kepengin buktekne niken Salindri kon nembang klasik iso apa ora? Loh, malam hari ini atau pagi ini dibuktikan kepada masyarakat. Ora mung sing lenggah ana daleme Pak Suhadi, saha Bu Adik ning akeh sing isih pareng mirsani wonten ing channel YouTube uga ana ing TikTok ki ning Dwi Jolaras Indonesia isih 3.500 sing nonton awakmu. Oh, kaya ngono kuwi. Lah ya biasane 150 lho. Ya heeh. Jineman apa nak Cahayu? Jineman mijil ketoprak nggih. Oh, pelek napa silindro? Pelok. Pelek nggih. Nah, ya deh. Ayo Mas. Yokohama. Ya, coba. Topi Yongban. Ngono kan ya? Nggih, Pak. Ah, ya. Niki nderek ajar nggih. Mungkin nek salah ampun ditukani lho. Oh, mboten sampean iki anakku ge ayu. Lek salah ora tak seneni, beda karo sing cungpe kae salah kekrek cangkeme. Ya ora. Ini aja ora ngetok-ngetoki truk lek labuh Mbak Retno Cungke kan biyen ngene sak yaine. Ha iya, kuwi tak wet-wet kok. Ah iya sesuk pamit. Sesuk kira nyanti-nyanti kok. Iya, coba kayak apa? Dupi yang Kakung? Sesuk nek kundur salam go Bapak Soleh kelawan Mamah Wiwin ya. nggih, Pak. Iki mau melu ora? Boten. Oh mboten. Nggih. Jaga adik. Jaga adik. Ah, nggih. Ya.
sing Ki mau Caca kok parikane rapas to, Truk? Sing ndi to? Pipa pabrik sing padha prihatin. Iki dudu parikane wangsalan, Gong. Ngono? Ya, pipa pabrik iki entuk dene Kustin, ya ta? Mula pipa pabrik. Ya. Sing padha prihatin entuk dene Kustin. Wow. Pipa montor apa kuwi? Aja gawe repot. Apa kuwi? Kenal pot? Iya ya Kang. Heeh. Pipa banyu. Apa kuwi? Mlaku alon-alon. Apa kuwi? Paralon? Iya iya, bener. Pipa uwong. Apa kuwi, Kang? Aja gampang lali. Apa pipa uwong kok aja gampang lali? Ali-ali. Ya. Lanjut. Ya. Lajeng. Kanca-kanca Dwijo Laras, tepuk tangan buat anak wedok Niken Salindri. Ya. Luar biasa loh, klasik barang ya dipangan. Loh, piye to? Lagu iki lagi digawe, karo Niken wis dipangan. Oh iya. Jare bar nyiptakne lagu anyar nduk, Ken. Oh iya. Nggih. Lagu apa? Bunga, Pak. Bunga. Oh iya. Bunga. Ya, kuwi duet apa nyanyi jen nduk? Ya, Mbak, Pak. Ya, Mbak. Nggih. Ya, Itu saged didamel langgamu. Saged. Nggih. Jajal aku tak pengen krungu ya. Jajal karyamu tak pengen krungu aku. Isin kula Pak welek. Lah, karya ki ora apik Oh elek. niku diupload mawon kula isin kok. Lah nyapa? Mboten kula share. Weh, sakniki ngen mboten usah diupload. Aku tak pengen krungu karyamu kaya ngopo, ngono lho. Pelok Pak Slendro. Ketingale pelok. Oh, larasnya petot. Pelok kok petot. Pelok kok petot. Bagongnya omong, angger luwe omong gampang kleru itu. Alah. Kowe mau ora ngetok-ngetoki dikeki daharan karo penjane Pak Suhadi. Wah, jangan sop. Wah, tempe, wis apa ke mau urang. Weh, luar biasa. Matur suwun Pak Suhadi. Mugi berkah dumateng panjenengan sak keluarga. Nggih. Amin. Ya, langgam nduk jajal sak langgam kok gen ditutne karo mas-mas Dwijo Laras Indonesia, tak pengen krungu Bapak. Nah, ya coba buka celuk. Ayo kanca-kanca konsentrasi. Walaupun baru pertama kali
Ning tak kira kanca-kanca iso. Ndek iso lagu Ngawi Rama. Oh. Kayak mergo nek mondol kok. Ora nek mondol mbuh nek ngirane. Nyoba slendro Mas. Oh, slendro. Nggih nek pelok kok keduwuren ketinggalan. Oh, ngoten. Ya, slendro Mas ya kok. Oke nek slendro ke kendean berarti ya pindah pelok neh ngono lho. Oh iya, ora apa-apa, Jenenge bebas. dijajal ya. Dijajal boleh, Aja heeh. disalahne ya. Ora nek sing nyalahne kowe. Mulai nyalahne kowe tak gelute. Nah, ya. Nek gamelane entuk dijajal, nek wong ra entuk terus. Oh iya, heeh. Wong kok dijajali. Ayo Desa. Ya. Saestu niki, Pak. Tenan, aku pengen krungu tenan. Ya, coba. Nyada aku ngalamoning aku tresnaku ning kowe rasamu tak eling janji-janjiku mong kanggo sliramu doh wong bagus jantong atiku waktu-waktu kang mesti saksi sliramu sliraku dadi siji nyawang endahe seni wong loro dilakoni jejer wong loro kaya dewa dewi bungaku nganti jroning ati kami sing paling tanti anti rino kelawan wengi dongaku mong siji doh Gusti mugi saketna tekan pati. Piye, Mas Dujo Laras nabuhi lagi pisan lho. Wis pas urung? Dereng. Dereng to. Ayo. Wis susu lek pas, Nduk. Wis susu lek pas. Cacah lek pertama pancen rada ngawur-ngawur piye ngono dadi. Lek susu lek ping pindho ping telu lek pas karepe dhewe. Nah, iki nggone. Tapi niki pun radi menyatu loh. Menyatu lan iki. Nggih. Heeh. Sudah bisa mengikuti. Ada chemistry ya? Iya. Iya. Ini lagunya juga itu ada chemistry-nya, Pak. Menceritakan tentang seorang seniman dengan seniman terus melakukan Saya tau, seniman karo seniwati ngono to. nggih. Heeh. Seniman karo seniman lanang kudu lanang no. Maksudnya seniman karo Nggih. seniwati. Heeh. Seniman kali seniwati. Heeh. Mungkin terus pacaran terus menyaksikan keindahannya seni berdua. Oh gitu. Kuwi sapa? Aktore sapa kuwi? Aktore sapa aktore? Aktore rahasia, Pak. Oh rahasia. Iki jane lagu sket biyen opo? Lagi metu iki. Pak. Kok ora ditok-tokne kan ben nyapa? Lah sempet leh. Sempet lulu. Ya, jajal digongke, tindakke. Nah, ya. Lah sampun tek niku Pak asine. Wis to? Mpun ngoten tok e. Oh ngono tok. Nggih. Oh, iki kurang sithik jane. Biasane ngepost terus berarti tambah sithik terus agek gong tek biasane ngono kuwi. Ki mon tek tenan. Sampun. Ora Niku krasa. dibaleni ref ping 2. Oh, ngono iya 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 Gitu, iya. ya. Tak kira ki mesti gantung ya, Tru. Heeh, iya. Benjing anu ya kanca-kanca latihan lagu bunga nggih, Pak. Siap. Iya, di YouTube sudah ada. Sudah ada ya? Ampun. Oh, tanggal 24 diunekkan ya. Hah? Saiki langsung dadi. Langsung dadi dangdut no, langsung dadi. Dadi ki kan, dangdut langsung dadi ki. Oh. Sik momennya penabuh yo. Tenane lho Pak Dok. Oh dadi. Mas Ardi wis nyatet notasi to, Mas? Kudune wis iso.
Ardi ki. Ya. Kayaknya aku mau nyanyi dicatat pisan. Iya, iya. Besok tanggal 24 genah dadi apik. Nggih, Pak. Mungkin digarap nggih, Pak. Digarap. Di aransemen ya, Pak. Di aransemen, heeh. Mang sampean pasrah karo Pak Do. Oh iya. Pak Do sing ngendangi tukang aransemen. Ya, Apike Pak Do. digarap pelok ya. Apike pelok napa slendro? APS slendro, Pak. Apike slendro. Oh. Apa engko slendro engko diimprove dadi pelok. Oh iya. Engko gen coba digarap Pak Do. Pak Do sing ngendang kuwi Pak dosen sing tukang garap iringan Dwi Jolaras Indonesia ya Nggih. Pak Do kuwi. Pak Do. Heeh. Pak Do tuh Dewi anu lho nyuwun WA kula lho punan. Apa ya? Nggih. Weh. Mas Ardi sing ngomong. Pak Do tuh nyuwun WA-ne sampean, Dik. Oh, sing njaluk sapa Ardi? Heeh. Weh. Asine kuwi modus Ardi. Asine. Iya, kok digarap sing apik. Wes to, njaluk karo Pak Do iki arep iringan apa wae iso. Engko sing bayar aku. Oh, tenang. Iringan Dwi Jolaras Indonesia semua yang menguasai adalah Pak Sri Eko Widodo MSN. Oh. Coba sama tak pameri ya garapane kanca-kanca ya. Nggih. Sing nembang ibumu. Bu Lagune Dewi napa? Kurniawati. Lagune Loro Sesigar ning garap gamelan Bali. Ah. Sok sampean ngonekne kudu wis iso. Ya, ya. Nggih, Pak. Ayo Bu Dewi. Nah, Bu Dewi mau rong sempat nembang. Nah, ya. Meh padha to nikan karo mboke, meh padha. Tenan. Nah, neng Facebook diupload wong loro fotono ya sama-sama cantiknya ibu sama anaknya. Aku wis nyauri istri saya itu, aku yang ngono. Nah, ya.